wis guyu. Kali anak-anak Surabaya roti plemben dikondol marmut. Pancen rapi nak loyuri kok dadi rondo, nek turu ijen dirobong semut. Tak dungakno rondo kene kabeh nang ana sing ngramut. Enteng nasibe dulurku seniman saiki ketungko maju ning jaman. Tanggapane wis arang-arang nampa terop sak wulan sepisan. Direwangi budal nopong nyatane wis rabi telok uang. Ngalor ngidul kloyang-kloyong keluyuran ana pinggir rembong. Seniman oh cak seniman nasibmu ketinggalan zaman. Seniman oh cak seniman uripmu kaya wong perantauan. Nanging aja nganti susah manungsa wajibe kudu usaha nyambut gawe aja wegah kanggo nyukupi kebutuhane keluarga. DMC Professional Sound System. Nasibe dulurku seniman saiki ketungko maju ning jaman. Tanggapane wis arang-arang nampa terop sak wulan sepisan. Direwangi budal nopong nyatane wis rabi telok uang. Ngalor ngidul kloyang-kloyong keluyuran ana pinggir rembong. Seniman oh tak seniman nasibmu ketinggalan zaman. Seniman oh tak seniman uripmu kaya wong perantauan. Nanging aja nganti susah manungsa wajibe kudu usaha
nyambut gawe aja wegah kanggo nyukupi kebutuhane keluarga. Komedi itu godhong klopo kok awe-awe langgeng budaya iku hiburane. Wong lampisan menungso urip lotolor ana alam donya ayo sing ati-ati momong jiwa raga ojo duweni watak sing curiga mulayo tansah eling karo Jeng Maha Kuwasa. Amal ibadah ojo nganti lali wen ana sedekah karo wong sawiji wiji sabar lan narimo ayo dilakoni tansah manembah mrengilai Robi amalikum monotolor pancene perlu netepi rukun Islam sing nomor telu. Wen ana sedekah karo sak kiwa tanganmu insyaallah bakal gedhe ganjar ramu. Saiki contone Pak Huda sing duwe gawe bengi iki mesti gedhe ganjarane nanggap wayang ora ditelok dhewe tapi dipirsani karo tangga teparune. Pancen Pak Huda iku sing duwe gawe wonge plater supel bergaule dasar yo akeh dulur tamu undangane kadek yo jujur tindak lan lagune sing duwe gawe Pak Huda karo Bu Karyanti wonge ka isoan lumane setengah mati.
ati tak dongakno taun ngarep iso munggah ping pindho lunga kaji tapi ampun supene buyar Pak bayaran kula mbok ditambahi guyon Pak Uda dene ditambahi ya alhamdulillah nek gak ditambahi ya masalah cepet ayo sak lakono juta Bu mentul-mentul ngaten mawon 6 juta Bu saestu jenengan tanglet Pak Uda nggih Pak Uda nggih 6 juta tapi tiang rolas guyon nggih namung hiburan kemawon Zaman saiki pancen zaman pembangunan nadan nok desa ora ketinggalan akeh penduduk sing duwe kendaraan prau tokol sepeda motor lan sedan zaman saiki pancen zaman teknologi modele sepeda motor saya idap-idapi Honda Yamaha Kawasaki Suzuki sepeda motor Cino ya gak kelengkari pancen penak nek duwe kendaraan nek arep lunga ora kebingungan ana terminal ora keloyongan apa maneh nek numpak ora uyel-uyelan aku dhewe duwe kendaraan sepeda motor wetone Jepang busine siji oline ana iringan iku mono oleh kundolek kreditan sepeda motor mesti gawe busi iku alat pembakar bensin lan oli nganggo koel uga nganggo aki uga mbutuhno sing jenenge kabel bodi nek busiku iki pancene seje setengah papak iku pucuke rupane coklat cilik bolongane nadyan gak nganggo kabel tapi gede setrume busiku iki gak ana tunggale busi mok sitok ceket selawase rondo sing nyawang mesti seneng atine mergo busiku iki iso cilik iso gedhe cekap semanten piatur kula menawi lepat nyuwun ngapura Alhamdulillah dalu menika saged ngempal manunggal karyan kadang-kadang wonten ing lalatan pundi niku pundi nginjen nggih kula ki sonten mriki lho dereng kepanggih sing gadah damel sing pundi Pak Adi sing pundi pundi oh ya Allah Pak Adi saestu ta menika Pak Adi kok tambah nyingkur nang kono lho Pak Adi pripun jenengan lho nggih katuraken sugeng dalu nggih pinanggihan malih kalian paguyuban langkeng budaya mangke panjenengan saged mirsani ringgit purwa nggih wayang kulit gagrag Jawa Timuran kanthi kidalang Johan Susilo heeh aku seneng karo warga kene Tut gawekno apa ngono ben kancaku nang metu mosok aku dhewe tukon metu
dek zaman berjuang jur kelingan anak lanang biyen tak openi ning saiki ana jarene wis menang keturutan sing dikadang biyen ninggal janji ning saiki apa lan ngeten niki Bu, nek wong atine elek ya ngeten iki. Mbok ya ditutupno sak lagu. Kok aku durung mari nyanyi kok mara munggah mendat mendut. Kapok ambu dikerjai karo Panjak Kendang. Lah apa? Lah ana wong nyanyi kok mbok jogeti gak karo-karuan. Wong nyanyi suaramu kalah mbek Pak Huda kok. Sing genah ta, Kul? Lah suarane Pak Huda sore manjaluk nemu. Iku mas suaran Pak Huda. Embuh. Oh ya garo kok iso. Lah ya aku ya garo. Kok madang-madano aku karo Pak Huda. Ya gak madano. Ya sing gandeng Pak Huda timangkon. Masih gandeng Pak Huda timbang aku? Iya. Nek aku karo kamu ya gandeng aku. Tak kok wong kene kabeh. Sopo gak ganteng? Ya awakmu. Tapi kan manis. Alah, prejengan ngene kok manis. Masih manis saya gak tau adus. Sopo gak tau adus? Lah aku mengkaro sapa gak awakmu? Tapi kan raup. Masih raup ya utangmu akeh. Tapi kan tak cicil. Males aku ngomong karo kamu. Kon lapo males ngejak aku iku? Wis rekalan Iki mang kajate apa? Kajate syukuran. Dalam rangka Syukuran kitanan. nggih, Oh. Aku mung ora maca kok. Iki mang kondro sing nyunatno. Buka siati nyunatno Pak Huda. Hati-hati ning ngomong lho ya. Lah apa? Sing disunatno iku Mas Janoko. Oh, Mas. Lah ngomong. Iya. Lah iya. Koko. Ayo Mas Janoko. Lah apa Pak Huda disunat? Alhamdulillah awan dhewe ado-ado teko nggone ndamean ditekano rene. Ditekano rene warga Ya masyarakat. Allah nang matur suwun. Karo Pak Huda kabeh sak keluargane. Puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Apa? Pada malam hari ini telah meriahkan anaknya. Meriahkan anaknya ya apa sih? Apa rek nyoling e? Meriahkan anaknya ya apa sih? Le. Nyoling. Diloncak parti lho. Iki Kajate nyunatno nekano Ki Dalang Johan Susilo. Alhamdulillah. Alhamdulillah, Mangane kon mang dikai iwak apa? ya jelas istimewa. Iwak apa? Rawon. Rawon iwak apa? Ya empal, umume rawon ya empal. Lah kok aku gak. Loh. Wong kabeh kru mang dikai rawon empal kok. Aku dikai iwak empil. Empil ya apa sih, Gul? Cilik-cilik. Alah dadi nek cilik ku empil, nek gede empal. Nek gede empal, nek cilik empil. Tapi yo gak pau dato. Aku gak nrimo nombo sing masak jenenge sapa kemang? Sapa yu? Hah? Isa. Yusah. Ya Allah niku pacar kula. Ojo ngaku-ngaku lho ya. Lho. Kaya Yusah iku sih. Iya. Pacarku. Jariakmu gak tau rene. Oleh masak wasil. Lah iya. Anjane niat mateni awakmu kok. Gak, tapi alhamdulillah masakane enak. Enak kok. Tak rungono yu Aisyah nggo mburi atik nyanyi ambek kora-kora. Allah. Lagu India. Yo Aisyah iku. Alah, mosok temen Gol. Nyanyi apa lagu India? Lagu India. Sing ya apa? Sing di nyanyekno ambek sorokan iku lho.
Sahrukan. Diganti ta. Ganti kakekmu ngono. Sahrukan. Sing lagu sing apa sih? Hamko hamise curah lo. Kon katik keliru. Ibu iki lho apa lagu dia? Aku diguyu wong-wong isin. Oh isin apa? Sing nyanyi Yung Aisyah. Oh iya, kamu nirokno. Nirokno. Tutukno sih. Ya apa? Baleni maneh. Hamko hamise curah lo. Jaib. Isa. Ilmi kehitung cupalo. Oh saleho. Oh. Kon niku lapo nang? Wong durung ana enak-enak kok lapo nang salihu-salihu iku. Lagu India. Ya piye gak ono salihu ngono kok. Oh di mbok yusah kok ambek ucek-ucek kotange. Hah? Mari ngono nyanyi situke sak kancane. Sing kancane sama lagu Indonesia lapo lagu-lagu India iku. Kemenyek mamlane gak apal apa dindiakno. Tumpah seae yumus kurae tu menajane ja sapene dikae. Sing kura-kura gak nrimakno. Diganti bahasa Indonesia. Ya bener iku kok. Ya mulamune turu ana bale kemule mloro tae tumpah iya. Kan iku apa nak? Kul, kita elingno ya dia. Kene iki mayoritas wong muslim lho. Lagumu iku lagu jorok. Lah apa jorok? Lah apa tumpah-tumpah? Sing maksude ku kemule ditumpakno cek gak ketok. Durung ngelono jorok. Lah pikir aku ngono ya. Wong jenenge wong kon wong goblok. Tak nyanyi lagu Nyar. Ikan dalam kolam. Allah. Ikan dalam kolam kaya iso-iso kowe. Nduh. Sapa gak iso? Ya awakmu kok. Kalar ceprot engko. Nyanyi kok. Ikan dalam kolam. Sadurunge nyanyi siarno sik, pantes. Para hadirin warga kene kabeh iki seneng nang dunia musik. Seneng kabeh ambek hiburan. Nek nyanyi kudu hati-hati. Iya. Pada Pak. Apa maneh Pak Huda? Setelane dangdut campur sari. Nek sore mah njaluk nemu. Isin-isini, Dik. Pada Pak. Ayo nyocoto ae kon. Kapan pidatoku? Kapan nyiarno? Ya wis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bapak Ibu undangan yang berbahaya. Berbahagia. Yang berbahagia. Pada tanggal 1 kemarin Gary telah dipanggil ke Lamongan untuk menghibur Lamongan dan sekitarnya. Hebat. Pada tanggal 4 kemarin Broden dipanggil ke Kediri untuk menghibur masyarakat Kediri dan sekitarnya. Enak pinter. Pada tanggal 30 sekarang Cokul dipanggil Tuhan Yang Maha Esa. Innalillahi. Seneng nek aku mate. Lawak wis entek. Katin jagane sapa kon? Lah iya. Mbok kon gak isina. Pada tanggal 1 sekarang Cokul telah dipanggil ke daerah Lamongan. Injen. Untuk menghibur Lamongan dan sekitarnya. Masih bersama New Paralon. Palapa. Apa paralon? Aku mau ngomong apa? Paralon. New Palapa. Coba lagu Ikan Dalam Kolam. Iki lagu ngetren lho ya, adik keliru awas lho ya. Kapok kan. Bila ingin melihat ikan Jair wiwit buyar totok kok wong nang wit-wit lho iku saking senenge Kul. Seneng apane yo gak gelem munggah ae. Bila ingin melihat ikan di dalam kolam Elek ini suarane enak ya. Caranya tak sama menggoda darah lincah. Pelangi
alang keindahmu. Jambut iku. Kon niku lha apa? Dirungono enak-enak lah Lagu sing terkenal. Iya terkenal. Ikan dalam kolam. Lah apa nang pelangi-pelangi iku? Boh. Wangsalane tak ganti. Masuk ke rumah dalam kolam. Ikan dalam menyambung kolam. dengan agama. Oh, dengan nuansa Agama religi. Islam. Religi. Ah, wis ati kliru maneh. Iya. Kayak apa kaitane? Ya mbok. Bila ingin melihat Nabi di dalam surga, caranya tak sama menggoda darah lincah. Jari diganti. Lapo? Jari nuansa religi. Lapo kok nang gone darah maneh? Balik maneh. Iso. Tak tes kon BK delas. Bila ingin melihat Nabi Iki religi. Di dalam surga, Hebat, hebat. senangkan dulu hatinya sebeningkat. Balik mana toh? Iya wes Makan- gak lagu iku. Nek gak iso kok ojo Tak ngetek. nyanyi lagu Haji Bang Roroti Roma. Bang Haji Oma Irama. Bang Haji Roma Irama dengan sebuah lagu, Lagu Anak yang Malang. Waduh. Lagu nih kok ngenes ngene rek. Ya apa? Anak yang Malang. sesuai dengan kata. Sungguh tega Leh, ojo jejek-jejek. Aku mang budal rene urut. Pegel aku. Makanya kan. Bentino jejeki aku. Makanya kan nerop terus. Nyanyon ribu itok Nyanyi lan tengah adan bareng. Keliru. Kayak apa kaitane? Boh. Sungguh tega. Oh, lak ngono. Orang tua Enak gol. sampai hati membunuh anaknya. Anaknya Gol. dalam Lha iki lak cokol saiki. anaknya. Apa mau nangis? Lah apa nangis? Ayo aku nangis. Nyanyi sing enak ngono, Dek. Lah apa nangis-nangis bareng. Lah apa sing kok nidek iki? Ayo ngomong Kok ket ono mang. wong nyanyi sing kok niles. Gak ngerti kok. Kono tak ono gretek kono ora. Saking senengnya aku iki. Seneng mataku kono, aku sing nidek-idek. Suaramu kok enak ngono lho, Dik. Ndak apa kae enak kang ngarang lawak. Lah iya. Makanya aku iki Kudu heran. tok iku. Wes aku jengkel. Jengkel apa? Saiki ngene nang Apa? adu kepinteran. Kon tak badai nek acara Jawa nek ngarani siji apa? Ya setunggal. Nek loro, Kalih. nek telu, Tiga. nek papat, Sekawan. salah. Ya. Takono wong kene ra salah. Bu. Jawane papat tak sekawan nggih. Salah. Oh, kupingmu pilek. Lapo? Kabeh ngomongnya Nek ngarani siji, setunggal. nek loro, Kalih. nek telu, Tiga. nek papat, Sekawan gol. salah. Kok salah sih? Jengkel aku. Bu, lak leres nggih. Loh, bener kol. Gak ngara cocok, Kok juga ngarah cocok ya apa sih? gak ngara cocok. Cek kamu ngomong kudu ono nyatane lho kol ya. Buktene. Tapi kudu bener lho iki ya. Ya bener nek salah lono. Siji, Setunggal, loro, kalih, telu. tiga, Mati kon karek siji. Papat. rendeng. Kok rendeng sih gol? Lah nek mari ketiga kaya rendeng. Tapi kudu hitungan. Lah iya mari siji, setunggal, Loro, loro kalih, telu, telu tiga, papat. rendeng.
Serikalan. Yo gak serikalan tapi kan bener. Bener apane? Kontrak loro omah. Iya pancen. Nek kepengin waras gampang aja ado-ado nang aku. Iso temen ta, Kul? Iso aku. Ditombani apa? Ngaliyo nang kidul omah. Kontrak loro omah. Iya. Ngaliyo nang kidule omah. Mas. Waras langsung. Sik takut. Kontrak loro omah. Loro omahku. Wetengmu kembung gak karo-karuan. Kan loro omah. Loro omah. Ngaliyo nang kidule omah. Mesti waras yo. Waras. Nang kidule omah. Loro omah. Iya. Dudu loro omah. Lah ya ra ngomong loro omah sih. Aku wingi yo iki mang yo gelut karo tanggoku. Lha apa? Kontak kandhani nang. Napa? Aku ra diutang 500 sih. Yo sama jare yo. Aku diutang 500. Diutang 500. Mari ngono dikongkon nyaur 1/2 juta aku yo moh. Lah ya 500.000. Iya, dikon nyaur 1/2 juta kok. Lah ya bener lho. Yo gak iso. Wong utang 500 kok dikon nyaur 1/2 juta. Aku yo moh. Lah apa cenake? Jadi kono ngomong pekok. Lah apa aku pekok? 500 padha karo 1/2 juta. Yo gak padha wong 500 sampai 1/2 juta yo gak padha. Yo kon sing pekok. Utang 500. 500.000. Dikongkon nyaur 1/2 juta. Tare wangi gelut aku. Terus akhirnya Ya dadi aku sing salah. Pancene wong gendeng. Mari ngono maneh wingi rek dina Jumat sih. Dina Jumat. Kok nek Jumat pirang rakaat? Ya umume rong rakaat. Loro wong aku telu dilono wak mudin. Jumat iku serong rakaat iku. Kon rong rakaat. Iya. Aku 3 rakaat iku dilolono wak mudin. Ya jelas dilono cari keliru kok. Ya wak mudin ya bener wong aku 3 rakaat dilono apa maneh kon loro ya tambah dilono. Ya gak lo Kol. Loh. Awakmu sembahyang rong rakaat. Rong rakaat. Rong rakaat gak dilono wak mudin. Ya ora. Yo gak iso wong aku 3 rakaat dilono kon loro gak. Lah jan goblok. Pilih kasih. Ya gak pilih kasih. Ancene Jumat iku rong rakaat. Sing kon ngarani asu ku najis. Ya najis jene. Mosok rek najis. Ya iya. Najis mudolado. Iya. Aku wingi budal nang langgar. Heeh. Ana rek nom-nom Mlaku. mlaku. Heeh. Mblek kere. Boleh kere. Wak mudin nggawa ndase. Najis tegak. Ya najis lho Kol. Yo gak iso. Ana rek nom-nom. Arek nom-nom mblek mblek kere. kere. Wak mudin nggawa ndase. Pak Mawati niku ndase. Nggo ndase. Najis tegak. Ya najis gak mungkin kok. Ora iso. Ora iso ya apa sih? Wong nggawa ndase dhewe kok najis. Dudu ndase kere. Sing ngomong ndase kere sapa? Lah iku malah ngomong kere. Ya ora nom-nom ngeprok kere. Terus ndase. Wak mudin nggawa ndase. Ndase? Wak mudin gak nggawa ndase, ndase dikei ndase apa? Bal kompan. Ngomong. Saking ngene nang golek penggawean ibu. Kon tak yo krungu sih. Iya. Nang gone audisi Iya. Akademi Indonesia Mencari Bangsat. Aduh Kul. Bakat. Bakat. Masa bakat. Indonesia. Oh iya bakat. Awan dewi nyambut gawe. Iya. Eling-eling kepengin sukses. Ya Allah Kul. Nek iso ayo dileboni. Sak marine Covid. Nyambut gawe Ci Angel iki. Nyambut gawe seret. Kulak petik ya gak oleh petik. Tambah oleh Banyak. ya anjir itu jamu golek banyak. Tambah gede. Gede kakekmu ngono. Kakekmu dhewe. Saiki ayo dilebone masalah nyambut gawe ngono. Melu Adegan audisi. seorang rumah tangga sing bojone katut wong lanang. Ngono. Terus Awakmu dadi bojone aku sing wedok. aku burak-burak dadi sing lanang. Sing lanang. Iki Adegan fragmen rumah tangga. Heeh. Ngono ta? Ya gak apa-apa wong jenengan kepengin usaha. BE iso awan dhewe terpilih menjadi akademi yang terbaik. Nek terpilih kene ojo kuwatir. Sik tak jebon nang iya ojo kuwatir. Wis bismillah nyambut gawe sembuh wareng tak lakoni sing lha apa? Kono ku njogo nang ndi nang? Setalah. Wah. Sing ado titik. Bah pokok aku nyambut gawe sing penting halal, ngingone anak loro, nek dina Kamis ya ana mekar. Aku tak nek kena mekar deg-deg kae. Lho sing guyune banter mesti ya utang mekar iki.
Ketara kok nggone bau water. Paling pok Wis, Dik. Gak kudu parudang, dipek dhewe. Lah apa yang ngejak parudang iku? Kon kok nggawa bangkelan sinan? Iki alate. Iki adegan rumah tangga. Adegan rumah tangga. Iki awakmu nggawa apa? Alat. Ya peralatane lho, Dik. Kon kowe eling jange nang sawah dik nggawa ngono. Jenenge wong latihan kudu. Aku wong wedok. Wong wedok. Aku wong lanange. Ayo digawe sing apik fragmen iki. Ngono lho ya. Wis brenono aku nyacak ya apa ayu ta elek. Panci udele kono. Iki apa iki? Kamu nune lho rek, kowe lati nggawa ceker. Ceker apa sih? Aku mandi gawe Pak Uda mangan iwak endas. Jange tak pangan melirik aku wedi. Iya, urung gak tak pangan. Ki apa nang sak gulune ngene ae. Aku deg-deg wedi. Ka apa-apa alhamdulillah sembuh warange ya apik. Alah bet-betul. Wis teko bismillah nyambut gawe sing penting iso kena gawe blonjo. Apa iki? Nyolong dastere sapa ku mang? Nyolong kakekmu ah. Nyolong dastere Yusah paling. Dari bangsat. Lapo? Gak iso mahin. Wangi kok. Sing arep sing ngene jero. Kon. Isin Dek aja ngono lho kowe. Aja sangkon ngono kok. Bener aku ngadep rono tapi tak nurun. Kurang ajar to. Meneng lakune ngene. Lah iya, wedok sing feminim. Kok rupa apa sih? Ya ngono kok wedok. Rambutnya patah aja. Mati gawe stres dire. Iku apa? Lah kowe eling susur. Alah iya. Saya tak beli kalau wong gawe rambut kok ngarep. Sangkan aku limbat ta. Leriler leriler pambo ojo nglelir. Astagfirullah. Aku nyawang raiku wedi dhewe aku. Ayo matamu kono. Iki meneh nek gak salah rendengi dituku wong kene aku. Dike medeni iwak. Iku apa? Kenalane iki lho, Gol. Oh, meneng ta. Gulune cepat. Apa sih? Kono kelapa gulu kontek kan? Oh iya keliru. Arya Penangsa. Kaya Gus Miftah.
Saya di sini sebagai capres Menang sih tak. Aduh, mataku kecelek. Siapa yang datang ke rumah saya akan saya pilih. Ternyata yang di depan adalah Pak Prabowo. Gol. Kau oleh ngono. Kaleh. Gak pareng. Gak pareng. Iku apa? Ngene rek nek saumpama bojoku roh kaya geblak. Lah apa sih? Wong aku kaya ngene. Ketok cantik. Menang. Menang ta? Loh. Wis ayo temenan. Ya Allah ya Rabbi. Para hadirin para hadirat sampirin KTM lorot. Lah kok eling hulek. Aja ditotono bojoku. Iki adekane ki apa sih? Nah, wong gale sego sapiring kok ndrewangi kaya ngene. Jare golek penggawean. Wong-wong krana wedi aja sampak nyambat rene sing meteng-meteng nyambat. Iki adegan rumah tangga duwe anak. Iya iki anakmu. Wong lanang gak mule-mule. Gak mule-mule, aku gak mule-mule nyambut gawe. Ngomong wedok. Ya ngomong wedok makan wedok. Wis ya. Iyalah. Ganden. Kok ganden ya apa sih? Anakmu napa ganden-ganden ini? Liyane ponang aja ganden. Ibaratnya ku anakmu ngono lho, Kul. Ya ngono. Kamu bobot. Posisi kamu bobot. Pipis nang. Pipis maneh. Anjene nakal. Iyalah, pirang-pirang dina wong tuamu gak tau mulai. Mate bae. Damput iku. Sing apik ndongakno wong lanang lunga golek nyambut gawe iku sing apik. Sing apik. Ya ngono. Dongakno bapakmu nyambut gawe muka-muka ketobrak motor. Balang iki ngono. Dongakno sing apik. Mulai nggo dhuwit. Mulai nggo dhuwit dongakno tabrak motor. Sing kebajet mono bapakmu nduk. Sabulan gak boleh kok jere boleh wong ta. Pirang-pirang dina aku ditake uang. Nek dina Senin ana PKH. Mulane kono nduk besok kalah ngoyoh ae. Gol. Ngoyo maneh alarek. Walah kamu pembersih ta iku lah kare. Pancen sing kebacut mono wong tuamu nduk. Pirang-pirang dina gak tau mulih. Nek nyambut gawe ku mbok yo mikiri wong bojone yo butuh duwe. Gol. Gol. Cokol. Aku kok wedi aku, Gol. Kon maneh gak wedi ya wong aku wedi dhewe. Tapi iki peranu ya, perumpamaan iki ya. Wis terusno. Mulane kono nduk, besok nek dikarepno ambek Pak Huda. Saben gelem aja ngati kaya wong tuamu waton. Apa maneh aku wis kedan bobot 98. Iku lahir apa iku meneh? Kok 98 ya apa sih? Kon biyen tak kandung 9 bulan 10 dina Lah nduk. ngono pantes. Aja nganti kon wani karo Dek. wong tua. Bojoku, Dik. Kak sopan. Dek. Nanti kok iki kan. Tak totok-totok kan wong. Tok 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 tok. Tekan. Kok ngene? Tok tok tok.
Tekek. Tok tok tok. Tekek. Tekek matamu ngono. Wong lanang teko kok tekek. Wong kon dadi wong lanang mbaya uluk salam. Manusia di dunia ini enggak ada yang betul. Apa kamu sebagai wanita, apa kamu sebagai lelaki harus mengucapkan salam? Apa kata betul? Betul. Hadirin, Bapak Ibu undangan yang berbahagia. Wes. Terus mana? Oh alah, Duk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kedawan, kesuwen aku ngenteni lho. Waalaikumsalam. Dek, Iya, Cak. Njaluk. kok njaluk? Lah ben hae mang apa? Mendem, Dek. Njuk titik. Unjuk Didi apa sih? Sire mendem aku seneng arak. Wong wedok gak oleh ngono, Dek. Kang. Ben teko-teko nyambut gawe gak tambah ngekeki kaya kan. Dek. Apa? Aja melok ngono. Aku singgulan. Singgulan. Dek. Iya, Cak. Ngerti aku mulai. Ya gak ngerti, Cak, wong jenenge omah-omah kadang bojo gak duwe. Wong lanang wis sebagai imam keluarga kudu tanggung jawab. Wis gak ceramah. Aku yo gak ceramah, Kang. Mulane sampean tak kandhani, Kang. Iya. Surga neraka iki kuncine nang nggone wong lanang, Kang. Nek sampean nganti ora lali tanggung jawab Aku gak lali. Buktine aku mulih. Sampean mulai tujuane lapo sih? Ono tujuane, Dik. Lapo ngopo? Dek, Lapo? ngerti ya? Pirang-pirang dina aku gak mulih, saiki mulih ono perlune karo awak. Ono perlune Iya, apa, Kang? Ngomong karo aku. Ini. Sampean duwe dhuwit ya kena aku. Gampang. Butuh duit. Gampang. Karangan sing buri. Lapo, Kang? Iku lah ono surate. Lah ono surate. Mbok ono mbok gak? Lho gak ono ya apa sih? Boten iki. Jange sampean tol. Jarekmu malah butuh duit. Nek sampean mulai-mulai mek ngemono njaluk dhuwit wis gak usah mulai, Kang. Dek, Iya. kamu gak abot karo aku berarti. Nek aku abot karo sampean. Nek wong abot iku karepe wong lanang kudu mbok setujoni. Ojo lah, Kang, iku mau tinggalane wong tuwa. Gak peduli. Saumpama sampean tol terus aku miber ngondi, Kang. Iso miber. Ojo lah. Nangismu aja ngono. Nangis ngapi ngono. Aku tak ngadep nang pauta eling karo aku. Dek, Iya, Kak. tak baleni maneh. Aku mulai iki ono perlune. Karangan sing nang mburiku tak doli. Terus jange pen gawe apa? Terus terang. Iya. Aku wis duwe kenalan. Duwe kenalan. Jange lapo? Rabi maneh. Rabi buyar. Anakmu. Oh iya lali. Yalah kamu mangan setino gak mangan rong dino gak mangan lapo sampean nek kepikiran rapi maneh. Terus terang aku bosen karo awakmu, Dik. Bosen. Mosok nemen eleke rek. Tak sawang tambah suwe gak tambah ayu. Sampeyan kudu eling biyene, Kang. Aku eling ya eling. Waktu pacaran aku kesandung hati-hati, Yo Dik. tak kongkon aku. Saiki wis omah aku duwe anak kesandung matamu picek ngono. Lancene diladap ae. Terus ojo talah Kang, ojo Ngene lho, didol, Dik. Kang. Cetak. Ojo didol, Kang. Dek.
Sampane mesano aku aja didol tak. Dik. Wong ayu. Dik. Iya, Kang. Awakmu pancen ayu. Ayu. Lah apa kok ngejono ayu saiki? Pancen ayu tenan. Dik. Gak apa-apa ya. Tak dol. Sembah Kang aku. Oh, Kak. Enggak, Kang. Ojo didol, Kang. Dik. Iya, Kang. Ojo didol. Ora ta, Kak? Ora, Kang. Ora ta, Kak? Ora ta, Kak? Buyar. Kok buyar? Lah apa aku dikepri terus? Le, iki peran iki kamu iso menjiwai temenku. Temen iso menjiwai. Menjiwai matamu kono. Oke, ato. Le, iso. Bu, kamu lanange. Aku dadi wedok lan. Wedok. Ah, gak iso suruh wedok e. Gak iso suruh wedok. Potonganmu ilmu brojol. Ngono, wedok. Aku dadi lanang. Nggawa anak iki mana? Iki anak ya. Anak, iki anak iku anak tak ganden raimu. Ayo. Anak iki wedok iki berarti ya. Iya. Udara sosik. Kayak ono gadingan kayak pantes. Aku mang gak Salah gak jaluk. bilai. Wis tanah kaki, ada rek. Allah. Duwe bojo gak tau molek. Pirang-pirang dina ditagih karo tangga-tangga. Betul. Ya apa ya, Nduk? Bapakmu iki pirang-pirang dina ora mole-mole. Cocok. Bagus. Nangise bagus. Nang ngomong. Aku durung teko. Yo gak cocok-cocok. Udara sosik. Tok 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 tok. Tok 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 tok. Mleko. Ya apa meneh ditake mekar. Mleko. Bang Didilan yo akeh, Nduk. Kon iki dublek ta. Aku assalamualaikum ping 3. Iya ta? Iya ki. Lah aku dikon menjiwai iki kok. Wis gak menjiwai. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dek, apa Kang? kon ngerti sapa sing teko? Cukul Limbat. limbah jane. Aku bojomu, Dek. Iya, Cak. Riko tekon dia lho, Cak. Wis Pirang-pirang biasa. dina kamu mule. Nek bojomu iki saking gantenge arek. Akeh arek wedok sing kepencut. Iya, Cak, aku ya wis nyadari Mulai iki kok, dina Cak. aku mulai iki. Kok ISIS? Apa ini bareng? Iki ISIS. Iya, Aku Cak. mulai iki ono perlune. Belum iki kali Umar sampean ya Cak, ayo wis wajibe Aku awakmu mulai njaluk tanda tanganmu sing isine aku jagi rabi maneh. Apa Cak? Aku rabi maneh. Rabi mana? Iya. Ya gak apa-apa, Cak. Ya apa nak, bapakmu kok duwe kelakuan kaya ngono iku. Le. Aku jange rabi maneh kok gak apa-apa. Ya gak apa-apa, Cak, aku sayang karo sampean. Oleh tanah sapekarangane jange tadol. Sing ndi? Ya iki tadol. Tanah iki. Iya. Padahal manggone kene ya mungkin tok lho, Cak, nek kok tol Iki aku sing manggon tadol. nandi. Wis gak ngerti aku sing penting iki Cak tadol. iki kok tol. Tadol. Ya tol-tolen ta, Cak, wong ngono ae kok. Aku njaluk tanda tanganmu sing isine aku rabi maneh. Hah? Rabi maneh. Rabi mana, Cak? Iya. Ya gak apa-apa, Cak, tak tanda tangani. Anang. Iya. Tanah tak dol on izini. Iya tak izini, Cak, aku sabut Mari ngono aku rabi maneh kon Gak izini. apa-apa, Cak, gak apa-apa. Lah kok gak apa-apa lapo? Lah wong sing mbok rabi banci ae kok. Banci matamu kono. Wis buyar. Kon sing medhot perkara iki. Apa? Aku sama wedi-wedi dhewe aku. Tibek wong melaroh apa iku? Kono aja kandha bojoku temen lho. Gak. Aku nek nyambut gawe ngene aja dikandakno. Gak. Aku rak ya isin je. Aku yo ngerti kok, Kul.
Tarewangi ketuku elek ngene krana apa ya kepengin nyambut gawe sing temen. So, pemane tanggungan nang omah ya akeh. Cek tak lebone maneh. Napa iki? Kata masisan elek. Ngene nek mulai putuku wedi. Iya ta. Iya nek ketok aku. Oh ketok ganteng kok tak iki lho. Lambemu ketok abang. Kelekmu ngono wong aku kaya ngene kok. Loh. Kul. Ya Allah. Satpol PP teko. Kamu tak dandani ngene lho. Wis ketok elek. Sik ana sing elek maneh. Sopo elek? Iku. Iki gak elek. Kok prejengane kaya ngono? Gak ganteng. Samen sambat. Kipas angin jere ireng seirengan iki. Lah iya. Son DMC lho ireng. Seirengan iki lho. Gerang-gerang Daplok. tak rungokno teko mburi kabeh. Sing situk ya ngono, sing situk ya ngono. Menungso apa? Kok isih ana umat sing kaya ngene iki. Gak bahaya ta? Kok takok menungso apa? Menungso temenan. Ya. Menungso. Ngono kok urip. Hah? Ngono kok urip sing mate ya kono ku mateo. Lah apa wong eleke ngono ae kok gak kanggo donya. Dikae sumpule bong ya gak kenek. Kenek. Lugur ae. Mulane ta sekolah ocek pinter. Ngaji ocek ngerti. Gak tau ngaji. Maca surat kabar cek roh kandel TV negara. Ya iki Indosiar. Negara itu kantor. Sampe nek guyu aja diselek. Wis ngerti nek kancaku kuwi elek. Lah apa sampe sing guyu ae? Sambatan Bu, sambatan. Kancaku ngelono pen elek jare Tarewangi. Kok aja ngelono kancaku elek. Pancen satemene nemen eleke. Kon iku ngono yo. Sing meteng kok nyebut sabang kali lanang wedok anak aja niru Pitaya. Ya iki dongkele Pitaya iki. Mbok dongkele jati, mbok dongkele. Mulane ana tembung AIU. Artine Aku iki urip. nek wis urip Kudu ngerti dununge urip. Nah nek kono urip primo gawe urip-uripan ngene. Bongko-bongko ae kok. Dika ngomong dununge urip. Dununge urip sing apa maksudnya? Lah wong kudu rasa rumangsa. Mulane wong urip iku kudu sugih rasa. sugih rasa. Ya ada suku dhuwit kok. Sugih rasa. Aku nek kepethuk wong situ iki jengkel. Cengkel Temen kene tak urupno rasaan tak urupno purba. Payu kok. Mulane wong Bung Karno wis ngomong. Oh lho, Bung Karno barang. Jas merah. Artine Jangan sekali-kali melupakan sejarah. dadi menungso goleng lupakno sejarah. Mulane nek wong lali sejarah ya kaya awakmu ngene iki. Lah kok kaya aku. Wis metel, sing situk memet. Aku metel kon memet. Kene suwek. Mulane urip iku nek ngerti perkembangan zaman, gak sampe kari ambek kanca. Mulane sing kreatif. Nah nek awakmu kaya ngene gawe apa iku, Mang? Tak rungokno kaya Kreatif. Awak dhewe gak nyambut gawe. Kepengin kedundung derajatku nang Jakarta krungu nek Jakarta ngadano akademi mencari bakat. lah ya saiki ngerti ya perubahan. Lah ngerti perubahan sing maksudnya ya apa? Jokowi rak wis ngomong. Jokowi ngomong apa? Hati-hati. Hati-hati. Maksudnya Kemarau panjang. Pangan angel. Dadine mangan aja dilos-los. Ada lesu. Biasae sedina sak kilo entekno sak on. Ya sida bongko. Nah nek pangan aku akeh sedina ping 3. Soale sembarang ujange ana kedadean iku ana pirasat. Sing maksude kedadean apa? Lho. Contoh. Iya. Setiap ana nyanyian sing ngetren mesti ana kedadean. Oh, setiap nyanyi sing ngetren Ngetren mesti ana kedadean. kedadean. Dadi Maksude. perubahan zaman iki liwat nyanyian. Ya iya. Allah. Wong iku pirasat. Pirasat, tulodo. Kudu iso ngrasakno. Sik, Sabit, riko ngomong ngono kudu ana buktine lho, Sabit. Delon. Iya. Ana nyanyian Inul Ngebor. Terjadilah. Lapindo. Megudul kok mampet sampai saiki. Iya. Bener iku.
Lapindo keluar air sampai sekarang tidak hamil. Mari ku ana lagu maneh. Lagune Mbah Surip. Bangun tidur lagi. Terjadilah MPR sidang keturun kabeh. Keporo Piala Dunia. Kaya cocok lagu Keong Racun. Keong Racun, dasarku Keong Racun. Gayus tambunan ngentekno dhuwit pajak. Iya Iya. itu. Mulane dhuwit ku ya racun ya mateni ya nguripi. Ya mateni ya nguripi. Nguripi nek iku dhuwit halal. Halal. Nek mateni dhuwit Duit sing haram. Contone nang nggone tahanan saono kae wong lanang ku kepara apa? Alah, perkara apa? Perkara wong wedok mulane maju mundure negara ku teko wong wedok. Teko wong wedok. Nek wong wedok kate gak iso darani wedok ku wete ndodok. Wete ndodok. Iso dadi wanita, wani ditata, wani nata. Ana lagu maneh sing ngetren. Lagu apa? Sri Minggat. Terjadilah Apa tapi Bang Senturi. Sri Mulyani minggat nang New York. Terus Saiki mulai maneh dadi Menteri Keuangan. ngono kok sik digawe rek. Mulane Susuku ngrasemi mari ngombene anakku. apa? Susuku ngrasemi. Le, kon kok kene wis suwe. Alhamdulillah wis ana 10 sak jam setengah. Sak jaman. Mben dina Kemis kliwon niku nang nggonku. Lah apa Cak? Aku rabi. Le, kok dhisik ta? Arek cilik lho Gol. Iya. Guyu. Kok dhisik aku takon. Iya. Sampeyan tak wis duwe bojo sih. Lho. Lah, kan iki lho ya apa? Bojoku ngono wis dut. Wis dut. Bojomu Sik ngono. sik temen ta. Masih bojoku isih urip. Iya. Wong aku jange rabi maneh. Ya Iku Allah. hak asasiku. Dadi kemis meneh ku kemis kliwon. Iya. Awakmu nikahan. Iya. Ya ampun. Oleh anake jemblung. Oleh Jenenge Yanti. Kurang seteng aku nek gak Yanti moh. dadi isine sampean metu aku mang sing isine ngundangi aku. Iya. Mulane awakmu tak guwelek. Sesabit sadurunge tak elingno ya. Iya. Riko iki ya kanca apik karo aku. Terus? Iya. Kanca apik karo Cukul. Sampeyan iku wis duwe bojo. Wis duwe Iya. bojo. Wis ijen karo bojo Riko. Lho, perkara iku urusanku. Dudu urusanmu. Ya bener dudu ora. Ijen gak ijen iki apa jare aku pokoke isine kemis kliwon nang nggonku. Temen ya. Ya. Wis Wong hubungan biologi ku gak kena ngono. Masih ketoke tuwek wonge, tapi pikirane masih muda, Jul. muda apane? Eling umur 17. Lho, ya gak mergo 17. Iya. Digawe apa wong nyambut gawe wis kaya akeh. Kaya akeh duwe nang omah akeh. Nah, timbang- Digawe apa nek gak digawe hiburan? Iya. Kon kano duwe ya gak ngarep. Lho. Takono wong wedok kene nek kano duwe. Lho, kan niku gak ngerti kok apa. Ngerti apa? Mulane sing penting ya. Iya. Aja lali kumis kliwon. Kemis kliwon. Wis gak atek nggo apa-apa, gak usah wis. Pokoke ora mangan tok ngono ae wis. Temen dapat ya. Nek ngomong rabi awakku gatel kabeh. Iya ya Cak, iya, kemis. Kemis kliwon. Jam piro sih? Jam piro? 16. Ya Allah, dino sing apik, jange matek kon anjen. Sudah Gol. Lah iya, wong ireng sak ilat-ilate kaya jange rabi maneh ta ngono. Iki temen ta Gol? Temen ta. Saiki ngene lho nah, wong awake dhewe iki kanca. Kanca. Dielingno uga wis gak kenek. Sing penting ayo ditutno. Pitaya liwat ngarep, aku liwat mburi. Tak takok karo bojone. Iya temen apa iga? Prosoku gak. Wis gak kesuwen, ayo nome pitaya. Alhamdulillah rumah tangga karo Cak Pitoyo
rumangsa bahagia hatiku. Pirang tahun kepungkur rasane rumah tangga wis gak karu-karuan, tapi alhamdulillah sak pitaya saiki oleh penggawean enak. Dadi uripku ya wis alhamdulillah bahagia. Kepingin apa-apa keturutan, kepingin shopping jalan-jalan golek apa ya keturutan, dijak arek nanti-nanti, ayo mangan, ayo nanti ayo. Wis pokoke wis ayem tentrem urip bebarengan karo Cak Pitaya wis gak tunggale masih elek wis pokoke sayang karo aku wis gak popo. Oleh penggawean sing mapan dadi ya wis alhamdulillah duit ya gak tau kekurangan. Aku mari gitu kok Pajero tak setir dhewe wer. Cak. Awakmu ngomong apa ae? Aku lho Cak, sakwise rumah tangga karo sampean atiku suwenung ngono Cak. Temen ta? Temen, apa maneh mari sampean tukokno Pajero? Aku iki ya ambek wong wedok, gak kathik ngono, gak kathik ngene. Lahir batin. Temen ta Cak. Lho, ya iya. Bedel kan di ati ya. Dibedel iya aku mari sampean tukokno gelang sakmene gedene. Ana kalung, ana binggel. Saking Jawane ambek aku ya Cak. Lah ya apa ngancene wong tresno kuwi jalanan teko kulino. Kulino gelibet ya. Dadine wong nek gelem ngulinakno sedikit-sedikit lama-lama menjadi bukit. Iya, Cak. Masih sampe nelek jare arek-arek ireng sak ilat-ilate tanpa aku cinta. Aja gampang ngrungokno tangga, aja gampang ngrungokno wong. Wong ku nek seneng ana peribasane kembang dilem. Iya. Nek dikaya dilem, nek gak dikaya digunem. Ngono ya, Cak. Dalil. Dalil ya, Cak. Iya. Tapi aku padamu, Cak. Ya iya lho. Masih aku lah mbakmu lahir batin. Temen ta. Masih lunga nang ndi-ndi ya wis ketok awakmu. Iya ta, Cak. Cintamu nang aku sak pira, Cak, dukure? Lho, lah nek awakmu nang aku sak ndukure gunung. Sak Gunung Semeru. Gunung Semeru sing gugur dhewe lho, Cak. Masa sampean gak percaya? Ya percaya 100%. Kebiyen lho awakmu kate ngenang ngene. Iya. Nah nek cintaku nang awakmu ya sak petite kuku ireng. Ndak. Petet kuku ireng ku sakmene, Cak. Sing dukur ngono lho. Aja salah paham. Lah ke apa? Pira dukure gunung berapa ribu meter, tapi nek meledos iso rata. Ngono aja. Tapi nek sak petite kuku ireng, kukuku diketok esuk sore jogul. Diketok sore esuk jogul. Jadi tumbuh terus tidak ada henti-hentinya, itu namanya kontinu. Oh, alah kontinu ngono. Cinta sampai mati ngono ya, Cak ya. Iya iya lho. Oh, gatek nyujrut ngono, Cak. Kak aku kangen sampean juwarang mole cakut mole diluk budal, cakut mole diluk budal. Aku lak yo garing nganggur. Perkara ngono iku ya gampang ta. Ya gak gampang-gampang lho, Cak. Wong wedok iku butuh kasih sayang. Kebutuhan lahir batin iku harus. Lah apane? Ngene, aku muli ki mang ya rada gopo Dede. Lho. Soalnya aku meneh jam 8 isuk kudu teko bandara. Jange nang ndi maneh lho, Cak, jek buru teko wingi saiki budal maneh nang bandara nandi. Jange meeting. Meeting karo apa? Meeting bahas sing ndine? Lho ya iki urusan pemilu iki apa? Alah, Cak. Dadi aja mikir aneh-aneh kon omah. Ambek tangga ya najano beda pilihan. Beda senengan. Gak usah padha ae. Wongku saiki masyarakat wis paham. Timbangane wong ndukur ae paham wong nisor. Iya iya, Cak. Wong ndukur umek kae. Lah wong nisor wis ngerti dhewe. Iya, wong encene goleki kedudukan ya harus ngono. Lho iya, mulane ya kudu sing waspada ya. Iya. Aku mlek tawamu. Cuk watuk ae, Cak, wong gak cek bengi rong bengi saiki wis watuk. Jange nanti sih, Cak. Aku wis kangen. Dari nang Malang. Nang Malang. Pirang dino ayo? Mek semalam, temen. Aku kangen. Wis gak ngono ae. Mari meteng nang mule temen ya, Cak. Temenan. Aja mujuki aku lho, Cak. Cak, cium jauh. Kak, aku sih kangen.
Wis ta aku. Nang mule lho Cak ya. Iya iya. Cak, dah. Iyalah rek, bojo duwe bojo penggaweane ndek njaba nembang 2 dina mule, 3 dina gak mule, sedina mule, 5 dina gak mule ya sabar ae. Sing penting duweke mule. Gak sampai kurang. Ya budal selamat mulai selamat. Waalaikumsalam. Oh alah, sak tukul. Monggo. Pinarak Cak. Kok tumben? Waras ta Cak? Alhamdulillah. Oh nggih. Rada greges. Greges. Disuntikaken apa Cak? Bek mboten enggak ada duit. Niki enten niku wau Cak Pitaya mantun-mantuk kalau wingi asal sak tas. Wis gak usah. Lek disuntikno tak terno. Aku nek duwe gak sepiro penting. Nah sing penting napa lho Cak? Uang. Uang. Ya padha iku Cak. Wis alhamdulillah. Nggih pinarak. Dongaren Cak sampean mang. Ana gawene ta? Ya siji gawe loro gawe. Nah lek siji gawe loro gawe telu gawe ku sing kok yen neh Cak. Aja mepet ya. Gak oleh mepet nang sampean gak tau rene nah rene ku lho Cak. Lapo? Cintaku pada Lho, gak oleh. Sik, aku tak ngomong karo sampean. Siji gawe loro gawe. Siji kepengin ngerti kewaras seger waran sampean. Alhamdulillah Cak. Ping pindhone aku ana perlune. Perlu apa kira-kira? Samene bengi gak tau ngipi. Ngimpi. Gak Cak. Gak tau ngipi. Belas. Nek mangan gak tau keseret. Gak aku ngombe. Nek ngombe? Iya, iku mang kesereten, gak kalbu kesereten, mari mangan ngombe iki ya. Gak keselek langsung telusur. Kok gak ngipi rek? Lah wong gak ngipi, nang kon ngomong ngipi, lha apa Cak agakane kok aneh. Yo gak aneh ngono. Gak ngipi temen? Gak Cak. Ngipi apa rek? Nah wong gak ngimpi, nanti kon ngimpi ku Cak tokol men iku ke apa sih? Gak kepak-kepuk. Nah gak kepak-kepuk sampean sampean. tak kandhani. Kandhani apa? Sing ngandhani ku ngandhani sing enak aja ngandhani wong Cak Pitaya wingi mulih bek sampean kudu suntik maneh ya. Aku nek dhuwit mang lu aku tak suntik. Sadurunge sampean aja muring-muring karo aku. Muring-muring lha apa ya, Cak? Tak kandhani. Kandhani apa? Sampean gak ngipi temen? Iya, temen. Terus nek sampean nilai Pitaya nang ati sampean ku ya apa? Wonge. Sayang Cak karo aku. Sayang ambek sampean. Iya. Kebutuhan rumah tangga cukup dicukupi. Dicukupi. Aku mari gitu kok nama mobil lho Cak. Bek sampean kudu suntik mang tak tawani suntik tak terno ngomong. Tukang mobil apa? Pajero. Panas jaba jero. Sing panas pas jero ku panas sampean Cak. Terus terang ae. Iya lah po. Bukannya ki ngaco rumah tangga sampean gak. Tapi awake dhewe wis roh bukti, roh kenyataan. Bukti apa sih Cak? Sampeyan gak ngerti temen? Ya gak lho Cak. Tak kandhani sampeyan aja kaget. Nek Pitaya jange rabi maneh. Cak, sampeyan iku sing temen. Aja obong-obongi aku ya. Lah apa aku ngobong-ngobong? Cak Pitaya iku mang teko, iki mang pamitan nang bandara jange nang Malang kok rabi maneh. Nang bandara. Nang bandara lambene. Jange nang Malang. Iya. Lamise lambene Pitaya. Sampeyan kok nglamis-nglamis bojoku sih, Cak. Aku bukane obong-obongi sampean. Aku wis roh kenyataan nek bojo sampean jange rabi. Ayo ha maneh ngono. Gak ha. Oh jadi ngomong gak ngarah. Nek wong lanang berduit nyenggol arep wedok mesti katut. Contone. Gak ngarah, Cak. Gak ngarah, Cak. Pitaya ku sayang karo aku temen, Cak. Sayang di depan sampean tapi mburi sampean nyeruduk. Sampeyan aja enak-enak dadi wong wedok, mulane arang-arang metu. Aku wis metu, Cak. Sampeyan aja obong-obong aku. Aja obong-obong temen, Cak. Kenyataan sing ndi? Apa buktine apa? Oleh anake jemblung. Anake jenenge Yanti. Wis aku gak iwu-iwu. Yanti anake jemblung. Wong endi? Wong Suru Ndawar. Suru Ndawar. Gaene kemis kliwon. Kemis kliwon meneh iku. Iya, engko nek gak ya bacon guluku. Temenan aja. Temenan Cak. Mang ya wis temen Yan. Sapa ti? Kok iso? Lah mung bae sampean obong-obong aku. Gak. Aku rumah tangga tentrem karo Cak Pitaya mbok obongi. Cek berantakan ngono ta? Ya ora lho. Aki kanca karo awakmu karo Pitaya. Nek iso ya tak toto aja sampe rumah tangga maneh. Temenan ta, Cak? Sik teman-temen ae. Saiki ngene lho aku ngomong. Aku ngomong. gak percaya, Cak. Aku ngomong nek tanpa gak bukti sampean tetep gak percaya. Nek sampean kepengin ngerteni temen, enake kemis apa? kliwon nanggone Pak Jemblung. Kemis kliwon meneh iku nang gone jemblung alamate. Alamate Ndawar Suru. Tak
golekane Cak aku kepengin bukti temen. Engko be aku ngomong goro. Iya. Wis aku gak iso ngomong gak bolak-balik. Wis aku tak balik sepurane. Temenan iku Cak. Iku aku Wis gak matur goro. nuwun ya Cak ya. Iya. Kapan ate sampean bujuki aku tak gorok sampean Cak. Mulane dadi wong wedok kok aja ayu-ayu, ayu tapi gak ngerti. Ya gak ngono Cak, wong Cak Pitoyo ku sayang ambek aku nang kok aku mbok obong-obongi. Sayang apane Pitoyo? Kon kaya arep sih wong eleke kaya ngono. Lah, aku kadung sayang. Entok ku lho dilepeh. Saking eleke menungso. Bak jareku ya batah elek pokok sayang ambek aku. Susane mbokne. Lagi susane apa lo Cak? Cak Tukul iku aja obong-obong aku, awas menit tak buktikna nek gak cocok tak gorok sampean. Temenan, aku menesuk tak ngojek. Ala rek jemblung. Kon iku mulai nandi? Cak Tukul ngekeki kabar Cak Pitoyo jange rabi maneh. Mosok iya temen sih, tak buktine. Pitoyo kon natik mbujuki aku. Ojo takon jenengmu kon ya. Lah apa sih Pak? Jan iki ana apa sih? Kon lungguh dhisik, lungguh dhisik. Iya. Kok koyokane pawon ngene. Oh, temen iki. Kon tak kandhani ya. Dina Kemis Kliwon iki. Mosok kon ngono gak krasa ta atimu. Ana apa sih Pak? Aku iki mang nyambut gawe sampean susul sampean kongkon mulai penting apa maneh saiki sampean ngono. Kon iki jange tak rabekno. Rabi? Iya, tak kawinno. Pak. Sapa sing dadi bakale bojomu? Kon karo wong sing sugih bambelawah umum. Tapi aku iki wis duwe pacar ya, Pak. Jenenge Wak Pitoyo iku wong gantenge salam donya lha wis. Wis pokokane aku mau lho, Pak. Lho aku wis duwe pacar kok. Baba masih sugih aku mau kok. Aku setia ambek pacarku. Barek iki ya cepak gawene. Kon iku lho Kemis Kliwon iku gawemu. Mau aku. Mau. Mamare iki barang aku kadung nrimo kok iso ngawur sembrono arek iki rek. Sing nglakoni ku aku, Pak. Iya. Narik rumah tangga kron sampean peksa sampean gak sakno aku apa kek apa. Wis tak kon saiki gelem. Temen, iki lho wonge aku lho gak nglirokno awakmu. Wong iku wis mapan. Wong ya wis sugih temenan, duwike akeh. Sugih terus lek aku gak bahagia kek apa lho, Pak? Wis ta. Terus pacarku iki meneh kek apa? Pacarmu wurungno, pacarmu. Kon iku wong ngono kok. Sing penting saiki bapak iki lho cek gak sampe keciwa. Wah, Pak, lek iku karep sampean baktiku nang sampean ya wis gak apa-apa tak. Iya, ngono. Turutane karep sampean. Lah ya ngono sih. Cek seneng atine wong tuwa iki. Ya wis gak apa-apa. Monggo. Kok ana tamu ya, Pak? Alah, iya. Monggo. Nggih. Napa leres niki daleme Pak Dijemblung? Oh nggih. Nggih kula niki tiyange. Alah. Pinarak. Oh nggih. Pinarak mriki. Amit sewu nggih, Dik. Nggih. Ada. Lho ya. Kok kepireng-kepireng sanjane badhe niki wau damel. kok dongaren sih. Sampeyan mrikine wau enten damele ta? Nggih, enten damele kedhik. Kepireng kok badhe kagungan kersa, ngada damel. Ajenge mantu kula. Mantu sinten? Ya juga kula niki kula ansalaken tiyang sing jogi bambalawa duwe kathah. Namine Wak Pitoyo. Nggih. Oh, angsal Pak Pitoyo. Pak Pitoyo. Ya gane namine sinten? Oh, jenengku Yanti, Mbak. Niki.
Ngene iki juga kula. Niki ya jenengan. Ah, nggih. Sing badhe angsal Pak Pitoyo. Nggih. Sapa Pak iki, Pak? Iki yo tamu. Mbak, Bapak iki sik ro iki yo ansian. Nggih. Kok njalur gunung ana tamu. Nggih. Kula Bunda Siti. Nggih. Oh, Mbak Siti. Nggih. Adang nggih. Jenengan pun niku tampun dereng kepireng ta, Cik. Cak Pitoyo niku mbok kagungan tiang estri, maksudnya nggak ada bojo, dereng kepireng. Loh, wong nek ngakune teng kula niku Joko Tir. Joko Tir malah lampun ah. Dadi nggih kula trima mawon wong ngeling-eling anak kula nggih ijene. Wis ditakoni sing apik, kok ati krasamu gak enak iki. Ada kok niku. Dadose jenengan mboten semerap, Cik Cak Pitoyo ngadah bojo niku mboten semerap. Mboten semerap, ancene ngakune Joko e. Ngakune Joko. Tibake sampean semerap ta? Nggih semerap, pol kula niki semerap. Ya napa? Ceritane ya napa? Sak benere Pitoyo niku ngadah bojo sampean kula sanjangan. Loh. Duh. Ngono kok denge sampean oleh aku iki apa terusan, Pak? Lah ngakune Joko torek. Ya lama mula sampean niku kepencuk sing dijanjeni Honda. Benjing ngemben niku diselidiki, ngadah bojo napa mboten, sing temen tiyang jalan niku sing temen niku diselidiki. Nggih Pak semerap ceritane sampean ta. Nggih semerap. Dadi sampean niku mboten semerap bojone Pitoyo niku. Nek Pitoyo ngadah bojo. Mboten. Nggih kula niki bojone Pitoyo. Kaya bener ta. Wis krasa aku, Pak. Sampeyan dadi wong gerang gak iso mikir, gak iso ngatur anak. Golekno bojo anak iku sing padha ijen aja bojone wong. Kan ya ngono. Wong tuaku, wong wedok. Akeh wong lanang lha kok ngeroyok bojone wong. Sing salah iku duduk bapakku. Bodohmu iku sing ya barang sing salah kok barang kaya ngene bojomu njaluk maneh. War. Ya apa rek sampean iku tak belani makane dadi wong tuwa iku. Iya, cuma iya diatur dhisik. Kaya wis gak dadi wong gerang. Dadi wong gerang gak iso dadi gerang kon gak iso mimpin anakmu. Gak iso golek wong lanang lek gak ngeroyok bojone wong. Aku kan ya. Gak iso gak nyalana kon katene. Wong lambemu kaya ngono kaya bojomu golek maneh. Kok setah. Diatur. Kate kosek. Kon wong wis ayu rupamu. Aja nek bojo-bojone wong. Pitoyo bojoku. Aduh jengkel reng atur wong loro iki. Apa iki, Pak? Kon dadi gerang gak iso dadi gerang kon blong-jemblong. Engke lho aduh alah mamula salah. Wis ro Pitoyo duwe bojo, meger blong. Aku sik meger blong. Ada masih aku ya gak ngono ta rek. Hop ngene lho ya. Ya kene ku Joko akeh. Diatur. Ngakune sampean iki ki apa? Diatur. Lah ngene iki dadine. Iki aku lak wis kon wong wedok golek wong lanang. Pak udah lah ono lapo kon golek Pitoyo kon. Hop. Jane yo mau ambek bojomu. Aduh yo. Krungu yo elek tuwek. Kon wis ngalau saiki tak atur. Ya atur apa nek? Atur apa nek bojoku dipek aku ya gak oleh. Sing tak maksud ngene. Ki apa? Aku selamatan iki wis kadung ngundang tangga-tangga lan kanca-kanca. Dina Kemis kliwon iku, lah nek aku sampe wurung gak duwe gawe, lah terus ya apa undang aku? Ngene ya, ngene. Kon ngalao. Iki ceke tetep dadi bojone. Wis apa jare sampean, Pak? Ngalah sing ke apa neh? Ngene lho, sampean minangka gantine anakku dadi kemanten nang ngene kene. Lamun kok Wak Pitoyo teko ngarak mrene, ceke ana sing dijojuk, ana sing digandeng. Maksudku, lha ngono lho. Dadi iki ceke dadi bojone. Ya bapak pancene bojone. Lho lah iya. Ngono lho. Lah wong kon rupamu ayu gak iso golek wong lanang lek gak golek Pitoyo. Bojone wong kok diroyok. Mikir Pak. Oh, iki kok ngomong ngono maneh. Aduh jengkel aku rek. Hop, kon saiki mlebu anak. Wis ngalau. Pun sampean mriki nggih. Sakniki kok gawe napa niki Pak De? Sampean berarti gantine minangka kemanten teng mriki dadi gantine anak kula. Lah syarate sampean cek mboten dititik kali Wak Pitoyo. Mungkin sampean kula napakaken sampean nurut mawon nggih. Kula sampean napakaken ajenge. Niki kula tutupi sampean leren kene. Nah, nggo tengah-tengah kene. Teng mriki. Nggih mriki mawon. Ya wis gak apa-apa. Pokoke saiki sampean tak tutupi.
Kula ditutupi agak ketok wong. Ah, cek karo pitaya. Nggih. Nggih, monggo. Wis dongkap wayahe mangsa kala. Lah nggih, monggo. Monggo. Pinarak. Panake saking mati Gusti Kang Maha Kawasa. Pinarak. Kawus tinggal Sirat Maja penganten kakung sampun keparang rawuh. Arsa ndherekaken tumapake ngadicara panggih penganten kakung kala penganten putri. Dasar penganten kakung katingal bagus. Alah iya. Yen to Cinandra pindha Bathara. Kala. Alah. Ya, kayak Bathara Kala ya. Non, Kayak Bathara Kala. nggih. Alah rek, adek. Sampun titi wanci Sirat Maja penganten kalih ngacarani tumapake ngadicara dulangan. Alah iya. Kok cike. Kanthi lirambahan raos katresnan Sang Bagus Pitaya yen to Cinandra pindha Bathara Kala. Andulang kang garwa kinasih. Kene diajeng. Ayo tak dulang yo Mas. Iya wis. Ayo Kul. Ngeten nggih, Nak. Niki pun sampean pun kaget. Adate nek kemanten teng mriki niki pancen nggih ngeten niki. Lah, nadar nak nggih, nadar kula termasuk nggih ngeten niki nek dados kemanten kedah ditutupi. Sampeyan waktu nggadah yoga niki sampeyan kagungan ada. Lah. Nek sampeyan ana jodhone. Lah. Bakal ditutupi. Ditutupi. Lah, nggih ngoten. Tapi nggih pun kaget mergo niki nggih bojo-bojo sampean dhewe ngoten lho. Pun sukan-sukan. Wong ambek mantu ya bojo. Aja dianggap sapa-sapa. Anggepen Bojomu dhewe lah ya ngono. Kul, wayahe dulangan. Oh, wae Wae mangan. Ya. manten kakung. Manten kakung ndulangi penganten putri. Ngono lho. Cike tangane ireng e Kul. Tangane Lah yo gak wejik sik. kemanten putri. Gilir gumanti penganten putri. Gilir ndulang penganten kemanti. kakung. Kanthi raos katresnan tinambaran raos katresnan Sirat Maja penganten putri andulang kang garwa kinasih. Kene Kang Mas ayo tak tulang ya wong bagus. Diajeng. Wis aja sukan-sukan. Wong iki anggepen bojo-bojomu dhewe ngono. Dianggap sapa-sapa. Lah, Anggepen bojomu dhewe ngono lho. Nggih, Bapak. Ya ngono. Nah, gare kepengin ya jemblung ya. Tapak ngono. Kok iso dolan-dolan kaya ngono. Nah iya. Loh, Jarnai. Loh. Jarnai aja dipisah. Jarnai. Ngono yo, pamitmu nang bandara, pamit nang Malang meeting. Masalah pemilu. Saiki ngene diaporamu. Kor. Aku kurang apa, Cak? Aku sedih aku. Kurang apa aku sampe kor ngilap gimana, Cak? Aku kurang apa, Cak? Aku. Lah kok paling ngene. Sampeyan pamit nang Malang meeting kok jebolane rabi maneh. Engko. Wong lanang gak tanggung jawab. Aku jawabku, Cak. Masih sampe nelek pokoke sayang ambek aku. Jebolane dirimu kaya ngene. Kaya ngene dirimu. Ketang. Aku lah ngene aku. Ketang. Aku gak seneng aku. Ketangkep basah. Aku gak terima aku, Cak, kok gawe sembarang. Mas aku mbok cukupi lo gawe ngene aku loro, Cak. Loro jatiku, Cak, loro jatiku. Ojo dek kebak-kebak kon niku. Loro, Cak. Aku lengen aku seminggat aja. Le jangan nanti. Jangan nanti kon.
Jangan nanti kon. Aku sing ngene wis gak kuat dadi bojomu, Cak. Gak kuat aku. Aku teman dadi bojomu, aku tak moleh aku semah aku lho. Wis duwe wong tuwa. Aku moleh tak ana wong tuwa aku, Cak, aku mau. Aku semoleh aku. Aja tilih. Aku moleh. Golek wong lanang maneh. Ayo golek wong lanang maneh. Mentok lanang uber-uber mentok wedok. Siti, ayo kembali. Gak Siti, aku gak dapur aku. Aku milih kiye ganteng. Aduh, hatiku lara ti. Ma. Kon rupamu elek tak bodi kon go rapi maneh ya. Aku milih kiye ya. Ti, wati sandalan. Ma, kuat moto hati kron jalan ti. Aduh. Aku mau, Pak. Aku gak ngereken pitaya, aku gak kudu rabi ambek kon maneh aku mau. Pegaten aku. Jangan menyakitkan hati saya ya. Ayo kembali. Kembali. Gak mau. Wis lumrahe. Gak mau. Kalau paribasan cepat itu melompat pasti ada jatuh ya. Gak mau pitaya. Pira-pira masalah aku sepurane gede ae iki. Aku tak mau. Ayo kembali. Mana oleh iki cocok. Ora. Timbang oleh kekangan. Ayo. Aduh. Ayo. Ayo. Aku gak ngereken pitaya. Aduh. Hari iki re. Selamat ya ana toko lho. Kul tibae kok enak nang awakmu lho, Kul. Mulane ta sembarang hati-hati. Kon ngono kon kok jadi parahe kon. Gadek parah, salahi dirimu adik menyakiti aku. Kon ya apa sepurane kok. Gadek sepura. Kon mbak aku ya apa ya. Ayo. Aku jane ya cinta mbek dirimu pitaya nek saiki sampean selingkuh aku mau. Kon kan, Siti. Kon aja sembrono kon musuh wong lanang. Hatiku loro. Aku kepala keluarga lho. Aja macem-macem lho. Kon dhewe ta wedok. Kaya kayu. Ancene aku ayu kon elek. Ayo apane? Masine didelok kon mbak aku ya jomplang. Wis terus ngono kon apa adik nyakiti hatiku. Kon ate ngene katene seneng aku mas aku. Hatiku sakit. Lho kon gak oleh aku gak apa-apa. Aku yang mulih nak wong tuaku lha. Jangan nandiri kok. Ya mulih. Mulia. Kon dhewe ta wedok. Sawangane kok. Mulia ya pitaya aku gak getun ya. Ini kira wedok. Mulia aku gak getun. Gak getun masih kon mulai gak getun aku rabine. Aku elok Pak Huda. Kuda yang mana Tuhan sayangi. Lha kon ngene Kuda yang putih di dalam kandang. Janda mana Tuhan senangi. Janda yang putih capi toyo. Hei, Lapo celak celuk. kon mang Minggat toyo aku gak ngereken. kon mang motong tak susul. Iya. Lah aku motong lha apa kok susul? Yo aku gak kudu, aku gak arep ambek dapurmu. Minggat to gak getun. Sapa sing ngarep kon? Aku ya isih. Wong kon ireng sak ilat-ilat sapa sing ngarep wong kene? Wong injen, gak ngarep kon. Mesti ya ana sing seneng situ-situ. Sapa sing seneng awakmu? Ya mbuh. Salon jere ireng. Jangan nandi, kan wong gak disusul jangan nandi. Lah ya kok gak isin. Masih ngene ya ana sing ngesakno aku. Sapa sing ngesakno? Alah masih wong sakmene kae situ aja ana sing sakno pitaya lah. Tapi wong hati tertutup kulit. Tidak bisa dipandang telapak tangan mata. Wis terbukti nek sampeyan niku salah. Sampeyan niku boyo mikir wis tuwek. Iya. Wong tuwek ku nang ndi maneh parane? Wis tuwek ayo nglakoni sing apik. Heh? Ya Allah. Masih nambah mata. Iki umure 81. Dijatah mbek sing kuwasa 250 umure. Wis, mulane saiki walak-walik jaman aja dek ngono. Mulane sampeyan niku kudu sadar. Nek wis tuwa iki ayo nglakoni sing becik, nglakoni sing apik.
menungso tidak selamanya urip. Nek sampean gak ngilingi urip sampean ya salah. Nek wong wedoke apa sih ya? Maaf Dik ya. Maaf Dik ya. Wis gathik maaf. Mas aku sampean cukupi ku apa lek sampean gak ngene ya gak gelem aku. Lah ya saiki gak. Wis nek Cak Pitaya njaluk sepuro ki sampean sepuro. Menungso nek njaluk sepuro wajib di sepuro. Iya wis Cak, tak sepuro tapi men aja dibaleni maneh gak Cak. Aja nyepuro aku diwali ambek Tuhan yang Maha Esa. Sampeyan tak sepuro tapi aku aja digawe ngene maneh gak Cak. Kapan adik sampeyan gawe maneh langsung tak kubur urip-uripan. Temen tak kubur urip-uripan. Wong diapuramu wis ngono kok adik salah endah. Ayo ndese Yanti ambek aku. Wis sampean kudu sadar. Iya. Nek rabi cukup situk aja ngrungono mangane Pak Yai. Kira Pak Yai nek rabi papat wong lanang rabi papet angel mlebu neraka. Belum tentu. Menungso urip dari kebijakan awake. Nek awake apik memangnya diterima ambek sing kuwasa. Wong kono niku wis elek sak ilati-lati. Wis saiki sampean kudu sadar. Sadar aku. Wong kene kabeh aja niru watake Pitaya. Aja ana sing niru kelakuan aku. Masih eleke ya aja ditiru. Walah, tapi ya kecerdasane tirun. Nek memandang orang itu tidak dari luarnya, dari dalamnya. Lah iya. Masih aku ini kelebihan itu ada, kekeluangan dan kelebihan tersendiri. Tambah manis tambah. Wis Sapit? Ya. Di siti Mas Anang karo Jemblung karo Deyanti pisan. Awan dhewe Wis aja nego-nego gak Sak. Karo Pak Koirul Huda. Krana apa awan dhewe ditekakno ning kene. Dadi iki kudu iso ayo sakwise duwe gaya didongakno. Iya, wong pancene kesenian lawak iku. Iya. Ya gawe contoh apik, ya gawe contoh elek. Elek. Sing elek aja digawe, sing apik ayo digawe. Iya. Wis ayo matur suwun sanget. Besok nek Pak Koirul Huda wis duwe mari duwe gawe didongakno ae. Muga-muga akeh rezekine adoh saka balak bilaine. Waktu 24 jam kudu iso bagi. Iya. 8 jam kanggo nyambut gawe, 8 jam kanggo istirahat, 8 jam kanggo hiburan. Nek kepengin delok hiburan ayo nyasekno Ki Dalang Johan Susilo. Semoga